iki saiki anakku ya butuh jajan, butuh susu, aku ya butuh mangan. Bali duit aku iki. Aku silang ndang. Bila perlu mbok kei men aku nggak balik nih. Kok melas mentok iki roh. Kok dimesakne aku pader. Emang gue butuh duit? Ya butuh toh, nggo ngesuk aku nggak mangan pader, nek sing ngei duit. Bojoku lunga minggat kene ngendi ra ora ngei duit aku. Dadi rondo aku saiki. Ngurusi anak loro. Mbak aku dimesakne pader. Roh, jan. Aku ra mentolo tenan aku nek ndelokne wong rondo-rondo ngono kuwi. Ya iki, aku duwe duit 700 iki, 500 nya. Oh iya nek pater kuwi nanggung kuwi gare 200 mbok kaen aku meneh ngopo? Lah iki wis tak kei lho, Roh. Nek kurang iki kene kuwi. Lah iki gare 200 iki jagan tang hituku. 100. Ya wis kuwi 100 mbok sampe 100 enggak aku. Iki mbok kae kan dadine aku men enggak balik nih aku. Mbok kae aku toh. Ya wis. Iki kowe wae kuwi. Jadi aku enggak balik niki. Iya, wis. Ya wis suwun ya pater, aku tak balik, tak tuku beras aku ya. Ya. Dia nangit ya. Temen apa ora sing menara ki rondo? Net. Apa? Nakar teko. Teko apa ta? Tapi jujur lo ya. Jujur apa? Menara tenan to dadi rondo. Mbok, Iki sing tenanan ditekoki. aku enggak ngerti, Mbak. Wis ae melaku kenang. Nanti Wis tak omong apa ben. yang tenan aku enggak Apa toh? ngerti. Kowe mau kan ditekani Munarah to. Aku ngerti aku mau nginceng kono kok kowe iso ngekeki dhuwit Munarah. Padahal dadi rondo ki tekono dulure. Rondo tenan apa ora? Lah dhek nek ngomong karo aku rondo kok. Dek tenan to rondo to. Kowe kan dulure masa kowe enggak ngerti sih? Aku enggak ngerti tenan. Dek kan mengaku rondo to, Pak. Tenan Iya. apa ora? Ya, Kowe Dek, jujurane kowe nek enggak jujur kowe tak laporne lho iki. Lah saiki rondo tenan apa ora lho? Nek ngomong jarine bojone lunga. Iya, Ya apa? enggak rondo. Loh, Ketipu kowe, Pak. Apa sih? Makane to yo, kowe iki delok dhisik statuse orang-orang kaya dhuwit, kowe iki yo ndek bojo. ya aku melas lho nek dhek lho Kowe ngeri-ngeri. yo rondo ra gur siji sing arep mbok melasi rondo piro? Oke. Wis saiki Munarah nang ndi lah goleki lah. Mana-mana men kowe ngekeki dhuwit Munarah gek piro masih mbok kene? 600, duitku kan 700 ya mau. Tak kene 500, kayak terus dia tambah 100. Aku yo gak lek mbok keki 100 malah kowe ngenakne rondo. Ya piye? Aja sampai menjandakan bojomu demi seorang janda. Wis nit jana nit. Walah. Dia pasti Munaroh ya aku berarti. Wah, ditenono kowe, Roh.